Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi Gusti Engkang Maha Kuwaos tansa paring kanugrahan dumateng sesamipun kita. Para kanca kadang-kadang ingkang tansah milih berkah budaya jari. Di sini pun ing dalu menika kula badhe ngandharaken bab kawruh guwung utawi keris. Keris utawi guwung utawi wandingan ya plesipun sami menawi keris menika tembung apa lajeng guwung menika tembung krama menawi wandingan tembung utawi krama inggil. Wonten ing dalu punika kalau dalu punika kula badhe ngaturaken pinten-pinten cakrikipun keris ingkang angka setunggal. Keris kados mangkaten menika dipun wastani keris Warangka Ladrang Cakrik Surakarta. Ingkang menika Ladrang Cakrik Surakarta. Lajeng ingkang kula cepeng tangan ingkang tengen menika warangkanipun gabelan wonten ingkang wastani malih gayaman. Menapa to dipun wastani gayaman? Sebabipun bentukipun menika kados para gabel. Enten sing wastani gabelan utawi gayaman. Prabotipun mangke setunggal badhe kula aturaken. Ingkang menika benten cakripun handle utawi ukiripun dipun wastani Narada Kanda. Gabilan utawi gayaman cakrik Ngayuk Jogarta. Lajeng ingkang setunggal menika dipun wastani Sandang Walikat. Menawi ingkang ladrang utawi gabilan mapanipun anggenipun ngadem wonten wingking dipun sekelip pramila.